Tawon apa ngerti. Kowe kene kan tawon kok malah kowe nang kene nang omah. Kok ning kene lho ngangkut mau ning kene ngaret kok. Aduh. Ngaret kok. Kowe iki lho ngono. Jaru tawon kok malah ning kono. Kok malah ning kono angkat mau ning kene kok malah ning kono. Kene. Ora aku ki ngomong ide tawon ki ndasku antek blender kabeh iki bentuk tawon kok malah. Lah opo lah ayo ngaret malah. Blayang mbuh ning. Blayang ngopo? Tawon kilo tawon kilo. Kapok bentuk dintep kabeh kapok. Entuk tawon apa untuk kilo ton kok ngubung aku ki ngopo ki? Alah. Boh ben kapok dintep. Wong ngerti ngarit ning kene iso malah diteraki. Tawon. Jempalik to malahan. Berat wae iki tawon iki. Tawon apa iki? Gowet gede tawon. Angkai. Terus. Tawon kowe.